Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, bos. Jadi ceritane masih panen bos urung bar. Panen. Nah, kemungkinan masih ada 4 hari 3 hari lagi baru selesai. Oleh sing emak urung enek bos. Lah, mbak Sita wonge golek wong gak olehno, lah aku golek wong gak olehno. Ngono. Loh, bentak teh, bos. Bentak teh santeng. Banyu. Nah, aku sing usung Dika ketoke sing usung, soalnya sing usunge Dika, bos. Dika ngajak koncone, "Mbok sapa gak arti aku?" Kalau ngerti motor kalau kan. Ono, bos. Ya. Musim hujan, bos. Kalau hujan terus sih. Apa jadi ngono iki? Aku mau budal. Ana jagung lah. Akeh, bos. Ono. Ben iso tuku apa? Pajero ngono lho. Oke. Lah nyapa toh? Hei! Klip-klip nang ndi yo? Nang ndi? Kidul. Apa tuh bos klip-klip, bos? Mbok wijan anak-anak. Pala bareng ngetes rengenge. Hei, ndi? Hei. Karo. Oh, alah kelebu. Kalau lampion apa to kae kalau. Apa to kae? Oh, terjun payung, bos. Kalau. Kita ora, bos. Loh. Oh iya, enek klip-klip ning langit, bos. Loh. Mandraknya tadi deh. Wah. Kalau. Oh iya kae anu kae. Kae wongku takon ngusung jagung metu dhuwur kalau. Bos. Enggak jadi aku tak nggawe anu ya ngono. Nggih terjun payung dadi kowe gelis no. Ate gelis ceblok maksudnya. No, bos. Nyapa? Oke, sampai mana hari ini, bos? Sudah. Kok oleh pancing oleh ipak aneh toh? Nah, iki bancaan ngene lho. Oh, pancing ibu bos. Ya alhamdulillah goreng jagung cek iso kobong. Ya alhamdulillah berarti cek waras ya toh. Nek cek iso kobong. Jadi mau lali bos, mau lali berarti Tak lasem gak cek waras. Penyambel. Lha iki lho seneng aku, bos. Seneng aku iki gulup dong kates. Kembang kates sak godhong. Terus iki mari anu ki, samurat ki. Kacang. Ada panggang dari Ibu Warti. Ibu Warti kepada anak Jono, kepada mantu Sita. Terus ada pelas itu kalau di sini pelas, kalau di tempatnya sampean aku gak ngerti iki apa. Oh, dadar jagung ngono, bos. Dadar jagung. Lah aku sing resi yo, iki rupen lemah lho. Nah, bos ngono lho, wong sing manut karo bojo. Wong manut bojoe berkah Gusti ngono. Mulai barokah Gusti. Oke, bos, saya mangan sik lagi karo nunggu cacah ngusung. Soalnya dalane sik lunyu, bos. Aku manut mengkeni. Oh iki sing cilik ae. Iya, wis manut. Bah, wis cuwel runyi wi. Ngenanku ora ning apa-apa lho. Kentongan loro. Oh, alah kentongan loro. Wis aku sementing enek balunge wis. Oke, jadi mangan sik, bos. Iki pindah sing kedua. Pindah lokasi untuk lokasi pertama sudah selesai. Jagungnya bibi sing jenenge jagung bibi. Lagi lo enggak pindah neng lokasi kedua aja. Gue cek cili-cili, bos, tunggu cek iso oleh hutan, bos. Ngono lho. Jikan terakhir ki kuwari dhewe timbang wine turah. Sarapan. Sarapan, bos. Capluk. Capluk.
Mbawine turah kemarin aku pokoknya tanam nang kene bos. Tandur nang kene ya muga-muga cek enak udan. Iki enak sing ngusung ya jagung ngrepot. Jagung kono engko bos sepil terakhir sepil ya wis hasil akhir bos ngono lho. Iki apa kayak iki. Lah iki ning kene iki manuk kuku ning kene iki ngrempyok ning bon sing iki susuhe iki lho bos nyusuh ning kono. Nyusuh lho. Apa to susuh. Nyusuh ngeprek manuk kuwi. Nah, oke bos. Jadi iki aku karo Ali. Iya. Cah dua bos. Dika kelajeng dikan iki. Dika malah ngene wae. Isuknya malah ning warung gitu ae. Iya. Ngono lho jan wong kok kurang ajar ngono. Wong iki ya. Heeh. Nomah kamete ini. Nggih. Nyelah motormu. Heeh. Busin. Tani ya. Tau entek sak jam iki. Heeh. Ora teko-teko. Malah nge petane kono. Are ndi? Are ngarit aku ngono. Krek cake gitu ya. Kerjingange to. Ngono kuwi lho. Jagung malah. Jagung sing jagung. Ya. Ence malah ganti usung. Apa ben kudanan apa piye to? Loh, Ali nggo 3, aku ya 3. Aku nang kono siji ya. Iki piye iki mulai ora iki? Ya mulai to, ndang to. Angkat. Ayo. Lho Ali, rasane pol bos. Lho, bae ya. Lho. Nek trimo nggur jagung sak mene dro to iki. Iku gak mene. Piye model meneng gowo lho, lho. Wis tak kek. Dro to bos. Nih carane. No lho. Ini. Piye? Kuwi menggokmu piye Alwi? Mengko iki Tek kok cewekak men Al. gak mengko anger munggah-munggah gendro-gendro mengko. Iya padha, tapi tekku modele gak cekak ngono piye. Mosok. Heeh. Nek modele cewekak e mengkoke. Iku lho, ngono lho bos. Jangan ditiru. Jangan ditiru adegan berbahaya ya. Adegan berbahaya bos. Oke. Jadi ngono iki aku meh karo Ali tok. Aku arep anu bos. Wis waya laut. Urung bar emak. Wis esuk, awet esuk. Nara udan esuk. Awet esuk. Esuk pindah kae. Kono bos, pindah kae. Kono. Ayo kunci laser ya. Oke. Ya, bos jadi ngono bos. Bentar kita lanjut. Koma, oke. Biar dalane ngeri. Ngeri bos, ngeri. Rem si tok ya. Ini loh. Nobar bang ya? Wis bar. Urung. Gila bos. Urung bar. Lah ya, kaya jagungnya. Jagungnya. Alhamdulillah. Lah. Gila bos ya. Gunung Semeru ya. Oh itu amah gila. Jagungnya bos. Gila. Gila. Tompok gila. Ki ngedasnya bingung ki. Wis mam. Wis mam bro. Urung. Dulu, dekat taman to. Aku Engko. ya ini mangan. Oh, cek iya nih mangan ya. Wis para, bentar Al. Dari dulu to. Yo. Sisa anggon ki. Bagi foto mau dhuwur terus Al. Aku. Ini kan ada ke gunung ya. Semeru ya. Totalnya piro Al? Kir paling enak 300-an kita iki. Gue enak. Mbok gak arti, urung total. Nah, kita 300-an iki. 300 gue. Nggon keng kesik. Balane hitung lho. Hitungane kok. Lebih betumpu. Tumpuk Kalau ning abuk bar. Alah katok robar. tumpuk mbakmu dhewe ke.
Boleh murah ya? Kan kemana sih mabuk? Wes. Kinya tak kinya. Ah, kok Apa so? selepet toh. Wah, aku kesel. Lesu. Kira aku lho balik nang wani iki sereng ngene to. Wis ya ini kok. Wis ae. Kau apa dah isu? Jam piro? Jam 8-an. Yang beritanya. Ayo, Beritanya. sik. Ih, Ganda. eh. Eh. Nah. Telat. Yo, betair atus nge. Oke, awan no. 200. Yo, Cok. Anu yo. Gini lesu san, bojomu wis ra krungu kok. Ngono lesu kok. Oh. Lesu. Oh, golek tutup botol wae anu era nemokno. Itu tuh botol kan. Campur-campur kakak adik yang amat. Nah, nama. Iya. Dia wis siap ah. Ben yang Segone. Iya kalau jadi kan ngombe ini. Kowe nek sego. Bang, Ngapa iki? capang. Ya apa ya? Tenis. aku lho lesu sandian. Aku jelaket koma. Aku kapan aja loh. Mungkin sambatnya lesu. Enggak jagung enggak kudaran jagung malah gak karo-karuan ae to. Mumpung terang ya. Di jam hari lagi balik ping 4 terus macet. Iki mumpung terang, tapi kita mendung guys peteng. Gak, ini gak udan ya. Aman. Bos. Iki yo. Wah. Ya ngene gak udan aku langsung itu. Ngidul. Iya. Lah apa melu aku? Ganggu. Nang omah turu enak. Ya rokok gak monggo we. Model pemerintah we. Aku kereta iki saya kira doyan aku. Ya. Kereta kira doyan. Ya. Waduh. Ya engko kopian to. Dijogete kok angger suara tumblak. Weh, jobean saiki apa sapaan? Sekarang kowe aku. Lho. Ojo karo aku to. Nek kowe njaluk ya langsung tak kene nek njaluk sesuk ya tak kene sesuk. Saya kira apa nang judis lebar. Ganti apa? Judis lebar. Aku tuku lebar. Alexandra apa bayar Ibu? Kabeh 1,5 juta. Bayi. Sandra bayaran 1,5 juta. Wonge. Lha wis 1,5 juta. duwite sak tas wingi. Hah? Ini 700 kok. Terus ini. Oh, terus ini 200. Aku bayaran 1 juta. Kowe piro to, Kak? Ini piro to? Olehmu piro? Aku balik lebih 5. Bu, Anu 15 berarti. Ana dulu. 15 karo piro? Enggak toh, kapan asik. Kene toh. Ya. Tit. Bu. Terus apa? Bu. Oh. Berarti total Bu. Kimeng 15, dini piro? Oke, maksudnya totalnya ali iki kabeh. Nah, iya kimeng. Apa anu? Aku bukani satu sik. Piye to? Yo ora yo bayari genep ngono. Maksudnya tak bayari mesisan, itu kan sesuk kowe kan tetep diusung to. Jadi Iso bapak dhewe barang. balik ping 14, telu ping 14 14 ping 3. Mm. 42 kali 12. kali 12.000. 500 4.000 tambah tambah aku. tambah 50.000. Ya? Lho, Yo piye? piye to? Kene kono kok. Cair, cair. 554.
554. Jadi wis Kurangi 100. 100. Apa genepi 554. 100 sesuk. Bisa rene 100 kae. Kan. Nek wong akeh. Bisa kira saya peramu. Piye? Jero bayar lagi apa? Engko malah mbok gede malah entek. Nek ini kan wis langsung blek kok. Aku mana tuh? Itu dikene. 1 2 3 4. Iki sabu e. Kurangnya 400. Kurang 554. 554 kan wis duwe 100. Iya juga 1 berarti 400. 50. 50. Bos, lo rokok mulai isis terus kilo belum bayaran itu lo nali. Lambina jadi 500. 2 hari dari 500 bos. Ngono. Cah mau. Libur sekolah ya kudune ngono. Tapi saya tenan dong, langsung nggak isu kutu-kutu kayak. Jam 5 langsung aku. Nek udah iki. Bengko naik sose yo. Jago wis nang uga oyo-oyo kaya dek nane. Wah, Nek to. kayak pikir dipakani lho. Sesuk kuwi karo lek tau kan duit. Gak oleh nek. Besok pagi. Besok langsung mek. Lah langsung mek kuwi Chandra kuwi ning kono entah titik aku nyesak Mas Abdul. Lho, Terus tak kan mek ngene mbok geng. bayar langsung. Awake dhewe. Awake dhewe Lah ngapain? ngaku cek ngaku. Ngaku kare iki. Alah. Aduh aku mbok kenalian aku kok gak nek ngaling yo. Berarti posisinya piye? Sesuk kuwi wiwit. Besok wiwit. Terus Terus bumek. posisi nek iki apa? Aku nglaser. Isuk kok karo iku wong itu. Jam Wiwit 4 piro lah. besok. Dinusnya tak omong Rebu, lek pesen panggang ya Rebu. Berapa sih kan mek? Lah nek wis wiwit ki gak apa-apa teman. Buat. Gak ero. Jare Ya, nek apa coba. kan ora nek wiwit Selasa Rebu mek gak apa-apa. Berarti was. Hmm? Berarti was. Tapi ya aku satu. Was ada. Ya ora oleh to. Aja to. Was. Dipangan hanggangnya. Ya lho. Ya, masuk. Goreng. Ngono lho. Kebas jadi ngono berarti sesuk ketuane berarti aku tak tekane tau wae. Soale kok wis diloroi wong to. Lah sing lara iki kowe kuwi ya Mas. Wong aku Lah, wis kan teko teko wis Rebu. Aku kan Lek, sok Rebu nek jagung oleh. Jujur Rebu. Bebas. Sesuk ae lho. Lha gak teko arep buwi dinane apa? Ora, wong wis di aja Rebu kok. Berarti yo kuwi to aja rebo berarti yo Lah tapi kan wonge wis ngomong, Selasa wae wiwit to, Rebu mek gak apa-apa. Ngono lho. Lah sing maido kuwi kowe kuwi kok. bukan emang itu lah nek nyapa nek Selasa oleh Rebo gak oleh. Kan berarti kan Rebo kuwi enek dina sing rada ngganjel to. Tapi kan nek wis wiwit ra apa-apa. Wiwit ta yo aja to bos. Kanggo kebaikan. Kebaikan kita Kita semua. kembok enggak sik. Ke bos sing ngono bos katanya tak kira kene timbang engko engkel-engelan was ringkel, was kadal, was Kon dirit. Lanjut katanya tak kira kene. Oke, sekian dan terima kasih. Asal salam sehat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.